kono welahan perahu sing dadi pitulunge Dewi Ayu sehingga bisa nyambung silaturahmi kelawan Ki Gentong uga Ki Tersana. Nggih. Ingat ya, siji tugase sekedar ngupai pekeling karo para rampok lan para benglang iku yen tak gelem dielingaken. Ki Tersana, Buya. Setelah Basful Masail membahas lan musyawarah disakseni kabeh para murid Padepokan Asem Gedhe. Berarti lamun kaya konon wis jelas kelawan nyata Ki Tersana. Anane para rampok, para benglang iki wis gawe resah ning kahuripan rakyat Alas Lok. Termasuk wis ngerampas apa sing dadi hak-hake sedulur batur ning Alas Lok. Mula ning lebagian Ki Tersana sing ati-ati yentah ninggalaken Padepokan Asem Gedhe tulung payen weruh sedulur batur sing ana ning kungkungan wilayah Alas Lok bagian wetan kongkon guyub bebarengan numpes anane para rampok lan para benglang supaya seutuhe Alas Lok iki bisa dadi aup-aup kahuripane rakyat sedulur kabeh termasuk kula karo sampeyan. Premila makaten kula pamit kondur sekaligus kula permisi saking hadapanipun panjenengan. Iya. Badhe jalanaken tugas saking panjenengan aweh weruh kalian batur sedulur ingkang wonten dumateng Alas Lok. Sing ati-ati Ki Tersana. Nggih. Nyuwun doa restu ingkang mustajabah. Kula pamit ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silaka, Kang. Iya, Kang. Ki Tersana anak sing lindungi, Kang. Sapa? Ki Gentong karo Nyi Kepi, Kang. Ning endi? Anane di Padepokan Asem Gedhe. Nembreng rungu. Wilayah endi, Joni? Rungu. Masih wilayah kene. Wilayah Alas Lok Gedhe, Kang. Wilayah Alas Lok. Nah. Jon, Bun. Bakal kaya konon berarti para rampok, para begal bakal kekurangan pangan, Jon. Justru pun, Kang, kita kin jaluk kebijaksanaan sampean supaya para garong, para rampok iki menggarongi hasil priwen carane kini, Kang. Padepokan Asem Gedhe. Nah. Masih ning sejroneng Alas Lok. Oh. Jon. Aja meneng kelawan meneng. Diulati. Wah, siti maksud? Padepokan Asem Gedhe digempur. Sekalian sing dari pimpinane dibateni bila perlu. Oh, jadi Ki Gentong langsung dibunuh mati. Dibateni. Sanggup, Kang. Termasuk Ki Tersana sing coba-coba ngelawan karo kita kabeh. Joni. Siap. Datuk. Siap. Kabeh bocah-bocah rampok barongan sarang. Yo. Mangkat. Ayo bebarengan. Ayo, Kang. Ajak kesuwen. Go! Yeah!
Aduh, Kang. Aduh, Kang. Aduh. Laporan, Kang. Aduh. Laporan ke sana, Nek. Di kegawa, Kang. Ada apa? Beli mampu reang-reang kabeh ngadepi kita sana, Kang. Beli mampu? Bener. Sirak alang ngadepi kita sana. Bener, Kang. Orang disangka, Kang. Aduh. Berarti kita sana dudu lawan sirak. Nah, bener, Kang. Maka kayak konon kita sih kudu teka nih Pak Depokan Asem Gede. Lah, ya kudu kayak konon. Bener. Berarti iya, Kang. Kakak kita tanggung jawab. Oh. Antarakan kita, Mak. Ayo, jalan dulu, Kang. Ayo, Kang. Gak diresres si maunya ya, uang alas lo iki. Iya ya Kang. Ya diresres kau nih, kanggo kita kitaan sing profesinya ngerong.
Are pada mendi Nyai, hah? Sekali ronggeng tetep ronggeng Nyai, ora usah dolarang Nyai. Eis, mundur. Iya Nyai. Fuh, siapa sih dah? Isun Nyai Karni. Bocah sing endi? Isun sing Sumedang. Kita Kim Mastra, wong sing diwedeni ning kungkungan Alas Loh. Lantas apa pengen sampean? Sapa manusane sing wani ngalang-alangi kepengen anak kita bakal mati di tangannya Ki Mastra? Apa bisa dibuktikan ucapannya sampean? Liwuruning Ki Mastra. Hiat! Ha! Tersana, pengen takulati sira langka, nyatane sira wisana ning padepokan asem gede. Weru sira kelawan sapa aku? Ya isun weru. Sapa wonge sing beli paham ning benglang weyon. Di tersana, sakian pilihane sira. Hah? Pilih siji antara loro, urip atau mati. Weyon. Kabeh manusa pilihannya ya pengen urip. Maka pengen urip serakah dah hasil tani desira. Lamun isun orang nyerahkan hasil palawija, mati berarti sira. Ingat, singaran kematian manusia itu blining tangannya siliramu, benglang weo. Oh, kematian manusia itu ananing tangannya ilahi. Berarti sira nangtang ning segala ucapan isun di tersana. I benglang. Apa kudu terus-terusan siliramu iki meres ning hasil tenagalan keringete kabeh para batu lan sedulur hasil palawija selalu di meti bening siramu. Di tersana rongo kena sing kuat berkuasa sing lemah kudu ngalah. Taka sira masih pengen urip waras rosa ketunggon karo keluarga nira. Jamkin detekin serahaken hasil bumi ne sira, ha? Harap nurut apa beli kawan ucapan isun benglang weon. Ki benglang weon. Ya. Rongo kaken ya. Bok menawa sejarah us menentuaken. Ning lebagian njaluka sedina ping pitu hasil palawija pongkon diserahkan marang seliramu. Ingsun tetep mempertahanakan. Eh, ki tersana. Sira waning lawan kelawan keputusan isun benglang weon. Hup! Oh, jadi mengkonon tanyanya. Di tersana, semono-mono baik, aja melayu sira. Tadi kian singarane ronggeng karni. Nyai, sapa sing beli ngenal kelawan sosok telik sandi bumi Sumedang Tandang. Bila kecaba Nyai ronggeng karni. Sapa sampean? Isun Ki Gentong. Apa tujuan sampean ngadang lakun ronggeng karni? Ampura Nyai.
dudu isun turut campur kelawan apa sing dadi kepentingan Rongeng Karno. Tapi terus terang Ki Gentong rasakaken lenak ning pemikiran setelah murid isun mastrah kasoran tanding jurit kelawan Rongeng Karno. Apa sing dituju ngoyak-ngoyak ketenangan rakyat sing ana ning kungkuan ala selo Nyai Karno. Isun lagi ngulati sosok menusa sengaran Den Jalon. Den Jalon? Nyai, yen kena dielingaken marang isun, lung tulung balik ke maning ning bumi Sumedang. Aja dilanjutaken ngulati sosok menusa singka asma Den Jalon. Karena Den Jalon saat saiki manggon ananing padepokan asem gede kelawan isun. Den Jalon ananing padepokan asem gede? Ora tak pungkiri memang ananing kenyataan. Ki, serahakan Jalon ning Rongeng Karno. Lamun isun ora nyerahakan Jalon, apa sing dadi kepengenane Rongeng Karno? Berarti Ki Gentong bakal berurusan karo Rongeng Karno. Nyai, sadar kelawan ucapane. Yang sadar. Lamun kepengenane Nyai Karni kaya konon tak turuti mangsa wurunga Nyai. Hup! Hiya! Hiya! Hup! Hiya! Alon Ki. Siapa sira? Isun Dewi Ayu. Wong sindi? Saking padepokan Asem Gede. Punten Ki. Kedeleng kelawan isun sampean ambekane Senin Kemis. Lamun toh oli weruh, apa sing dimaksud kelawan apa sing dituju Ki? Isun lagi ngedag playune kitersana. Ngedag kitersana? Ya. Tujuannya? Arep tak pateni. Arep dipateni? Tak pateni kitersana. Apa salah kitersana? Kitersana beli nurut karo pengucap isun benglang weyot. Sing dadi ora nurute? Kitersana biasane setor hasil tani. Saiki beli setor kelawan isun benglang weyot. Kitersana wani membangkang. Nurut ning segala perintah gurue Ki Gentong. Ana hubungan apa sampean kelawan kitersana? Wong sejen dulalen. Wong sejen dulalen? Ya. Apakah pantes sampean wong sejen ngunduh hasil tandurane kitersana? Ya beli. Kenang apa dilakoni? Pinter ngomong sira. Ana hubungan apa sira karo kitersana? Huh? Kadang seperguruan. Berarti sira murid Ki Gentong sing alas lo. Ya? Sing padepokan Asem Gede. Ora salah. Wah. Kaberan. Pengen weruh kemampuan sira. Termasuk murid-murid Ki Gentong. Santri lanang lan santri wadone. Ayo, luru lapang sing lega. Eling-eling sira murid Ki Gentong. Hebat sira Dewi Ayu. Dewi Ayu. Dalem ajengan. Urip iku urup, manusa yen pengen urip kudu gelem ngurup.
Urupe karo sapa ila kejaba karo kang duweni urip. Mula setelah ang waca apa sing dadi laku kahuripan Dewi Ayu, wiwit ninggalaken bumi Wali Cirebon kaprintah marang sesembahan, tentune pengen pisan bela bantu negakaken suwijining keadilan ning wilayah kungkungan Alas Lok. Anane para rampok, para benglang sing wis ngerampas hak-hak rakyat cilik sing sengaja brayan andon urip ananing kungkungan Alas Lok. Iki merupakan suwijining tali silaturahmi antara pendatang kelawan pribumi. Kocar kacire para benglang, bubareng para rampok akibat jasa sing diukir marang dirine Nyai Dewi Ayu kelawan ngembat swijine aji karomah kodam pusaka Surung Dayung. Mula semono isun titip karo Dewi Ayu, apa kang wis dadi ukiran laku kahuripan ing kungkungan Alas Lok? Iki mertelakaken anane sosok wanoja sing bakal bisa gawe tulung tinulungan marang sepepadan sing lagi ngalami lan nglakoni ujian kesusahan. Atas dasar kabeh para pendatang sing mlebu ning kungkungan Alas Lok, Ki Gentong pengen titip amanat kelawan saliramu. Kang pertama, jagan sebilah bedama pusaka Surung Dayung, dadekaken agemane ngurip tanpa nyingkur ananeng kabeh para leluhur, termasuk orang nyingkur Zat Kang Maha Agung. Kang kapindo, setelah anane peristiwa perjuangan Nyai Dewi Ayu ananeng kungkungan wilayah Alas Lok, saliramu tinggalaken gelar Dewi Ayu ananging bakal tumempel swijining gelar kang bakal den sandang ila kejaba sosok cahaya sing bisa nerangi kahuripan rakyat ning Alas Lok, termasuk bisa ngestukaken keniatan kang suci kelawan ikhlas. Mula sira bakal nyandang gelar katut sebabatur santriwadon kelawan julukan Nyai Kertisari. Ketampi ajengan, muga-mugia kelawan nyandang gelar Kertisari iku bisa dadi manfaat kanggo sepepadan. Mung semono titipane isun, titip Alas Lok katut sekitare. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Calon, tuntas pentas apa sing dadi tugas lan kewajibane sira ning kungkungan Alas Lok? Memenuhi kewajiban muhasabah, ngaca diri kelawan apa sing wis den perbuat selama kian, jasa, pikiran, tenaga lan upaya pengen nyuburaken tanah ning wilayah Dermayu Kulonan. Wong sejen dadi batur, batur dadi sedulur. Selama Gusti Allah masih peparingan urip ning awake jalon, tentune bakal ana manfaat lan kegunaan. Kelawan anane peristiwa kang terjadi sengketa Dermayu kelawan Sumedang, iki bakal ngukir swijining lembar sejarah anane sosok pahlawan kang tanpa jasa, berbaur kelawan anane rakyat sing ana ning wilayah Alas Parean, ning wilayah Pongas, termasuk sing ana ning wilayah Alas Gabus.
tentune kelawan apa sing dadi tindakane sira bli bakal bisa ilang ning pemikiran ning rakyat mau calon mula ning lebakien anane sosok caraka bumi Sumedang kang bebela patinya jiwa kelawan raga demi subure rakyat dermayu kulonan sing lagi diuji kelawan swijining ujian kekeringan tak akui marang Ki Gentong jasamu wis bisa dadi aup-auping rakyat ananing wilayah Alas Parean termasuk bisa madangi ning pemikiran manusia kang lagi kepetengan laksana jagat ngakui ning jasane saliramu jalon. Lantas apa kang kudu den perbuat maring dirine isun jalon Ki Gentong? Sifat watak umbara kelana ora bakal meneng ning swijining pagenahan ananging kapan saate bakal ninggalaken kelawan apa sing wis dadi titian laku ning sejeroning urip calon kapan saat lan waktune isun bakal ninggalaken padepokan Asem Gedhe Kungkungan Alas Loh nerusakan kelawan apa sing dadi perintah sesembahan dalam bumi Cirebon Syairul Islam termasuk amar ma'ruf nahi mungkar mula oranana manusia kang layak den titipi kelawan apa sing dadi sabda wasiatisun ila kejaba saliramu sing bakal nerusakan atawa sambung watang kang putung perjuangan kemakmuran rakyat ning Kungkungan Alas Loh isun serahaken marang sira. Kula terima Ki Gentong yen iku sing dadi kehendak panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Jalon ora ana hal kang paling bisa den kenang opo benjang sepeninggale isun sing padepokan Asem Gedhe ila kejaba mung bisa nyemataken swijining gelar kang disandang reh ning den calon uripe wis bisa gawe aup-aup lan bisa gawe pitulung marang sakabehing manusia kang urip ning alam dunya maka layak pribadine isun Ki Gentong nyemataken swijining gelar kang bakal disandang sanalika ninggalaken Sumedang ka asma den calon setelah manggon ing Kungkungan Alas Loh gelar kang bakal disandang ila kejaba Ki Buana Kerti. Raden cepet dia kang aja lambat ya. Iya. Kelalen. Kelan pindah ke kana ae. Ya singkat ini ya. Bu, dingin ya aja main babak we. Bahaya. Ajang Luis sing sendal kin metune. Sendal depan-depan. Sapa menusane sing nentek. Kamera-kamera. Kenapa kau udan-udanan kita? Kamera-kamera rombongan anu mah. 1 2 action. Mangkrek mana nu krek? Mangkrek. Ya dalem bor. Mula ganya bener omongane kawan lah di pedat kata anak klakson. Satu. Guys, mamaku Toto. Ah, nene mamaku Toto. Oh, mamaku Toto. Hey guys. Kalau mamaku karang sino kok jadi. Halo guys. Apa guys? Kayak ngapain lah Pak ngomong halo guys dia.